kancamu do gelut. Gelut bendina lek. Angger bengi bukan rampok, bengi bukan gelut. Halah. Kowe maiku. Kowe maiku. Ojo ngene kan. Aku ngongkon kowe adikku. Tak kon gelut. Ki aku yo dikongkon. Mulane bocah-bocah iki do nesu. Ya tase rampok, gandal gentuk. Saben dina kono lah bela raga kaya prajurit. Nek aku ditakoni iku jawabku bingung. Jare iki duwe karep apa to iki sebenarnya? Dulurem tuwa sing ngongkon. Akal gagak odro. Iya. Banjur karepe apa? Lah aku dhewe ora ngerti. Aja nyalahno wong. Terus piye? Lagi krungu jeneng gagak odro wae. Ulune doronton. Nek aku dikongkon ora tak lakoni. Guluku gak kedhot. Ngono. Penggawean gentuk. Kondange brandal gunung kendeng gagak udra. Ae wong do ngarani wong sing kulino ngerampok. Jara. Maling. Ben wong kae do ngarani ngono sak karepan. Pancen kondange kaya ngono. Neng satenane tutu kuwi sing tak arepe. Lah terus piye? Wiwit sesuk kowe ora usah padha maling. Sampe ojo ngerampok. Dengan ngerampok pateni dhewe. Kang, piye? Ora oleh maling, ora oleh ngerampok itu sing dipangan yo. Carane yo iku. Kowe aja wedi kaluwen. Kowe aja wedi kaliren. Uripmu sak keluargamu tak tanggung aku. Nane bukan. Apa to sebabe bendina kowe tak kongkon kaya ngene? Satenane aku duwe karep. Karep sayani bloko karepe sampean ki apa to, Kang? Marga uripku rasane kesiksa. Ben aku turu, aku ngipi dadi lelingguran. Rasane kaya aku ditagih. Karo kakang gagak pangah. Kang biyen mati gara-gara nyelametno aku. Saka trekae wong maes pati. Urung lega atiku lamun kakak lodro urung nukal kurune Bupati maes pati. Kakak dekon. Kakak bawa. Hatiku karena kakak. Nanti bocah-bocah kok jadi olah piloroku. Saudurunge aku dadi tuwa ning Gunung Kendeng. Biyen ana sing luwih tuwa kang wasani Gunung Kendeng, Kakang Gagak Bangah. Aku iki mung neruske Kakang Gagak Bangah. Biyen umpama tanpa dislametno Kakang Gagak Bangah, Gagak Lodro ora urip nganti saiki. Kula sumbahe atiku
siji Maespati gawe ora tentrem. Loro Bupati kudu pedhot gulune Trisuraku. Banjur kapan aku bisa nindakake wajibane? Hari kowe kabeh. Nek pancen kowe kuwi wis rumangsa wani. Upama kowe mati, idep-idep labuh karo leluhure awake dhewe. Bener, Kang. Ngenani pati urip wis tau. Sampean garing ngongkon mati tak lakonane. Ayo mati ora? Tenang. Wani tenang. Wani ora? Wani ya, Kang. Wani tenan. Tinggal no Gunung Kendeng ngarangsek ing Maos Pati gawe geger patine Bupati Jawa Tengah. Ayo! Bupati Maos Pati puluhan tahun waktu sing tambani iki kakak Rodro brother. Nanti kue-kue kabeh tak kumpulake ana alun-alun kene. Mergo iki dina Kadipaten Maespati ora tentrem. Karana akeh brandal, akeh pawongan kang padha jarah rayah kawula ning Kadipaten Maespati. Kersanipun panjenengan kados pundi Sang Sinata? Manut pakabaran kawula sempat matur munggah. Jare pangkere ana ing Gunung Kendeng. Ing kono brandal ku padha rempon nang papan. Mapanipun wonten Gunung Kendeng. Gunung Kendeng. Kula kanthi ayo padha bareng-bareng temeka ing Gunung Kendeng tenan apa ora? Yen kono iki ana brandal. Raja kabeh pakabaran ingkang panjenengan sambung tampi. Monggo meja menapa bedhah tindak wonten ing Gunung Kendeng. Saiki ngenteni apa besok ngenteni apa prayogane cepakake titiang gajah. Kados mekaten. Liman sampun sabejo. Para tantomu. Syogo Makaryo. Restyo Sanjata Lumansana Magito-gito. Kantyo. Bangsane memedi apa bangsane menungso iki? Prejenane iso gagah kowe jian. Medeni wong. Ora menungso nek kowe ngarani apa? Iso. Ya, ngarani wong iso apa? Jebul iso. Masane apa? Arangan apa piye? Yen pancen kowe njejulungso. Apa iki? Apa iki? Singa loreng. Singa loreng. Lah sing iki gedhe. Sampar geni. Sampar geni singa loreng. Kok ora nek sing jenenge gagak. Aja tekon dulurku tuwa kowe iki sapa? Wani nyebut. Kowe sapa? Aku Senopati
Kadipaten Maespati. Kowe Mestine umpama jeneng ki wis tau krungu. Wis ngerti jenenge. pancen Senopati Maespati iki krungu aku. Ning fotone durung ngerti aku. Tak penehi ngerti ning kowe mengko aja adem panas awakmu. Ya sapa di? Anu saya iki. Aku Kowe dhewe. Senopati Hendro. Senopati kok ngejak anak karepmu iki. Sopo iki? Sapa Kowe iki apa? Kowe iki apa? wong cah wani. Jebule wani cah. Yen ngono kowe ora sesambungane brandal gak ketemu. Wejian. Kok kanthi kowe ketelarak oleh gunung kendeng nyebut jeneng Gagak Rudra. Tenane ki ora bae. Tenane aku gak ketelarak. Ora ketelarak. Mung wae ana ing Kadipaten Maespati iku ora tentrem. Akeh kawula sing padha munggah lapor yen to kawula ki mau jarah rayah bandane yen ora duweni dipedhen-pedheni. Brandal ana ing gunung kendeng. Takoni pancen sak kiwatene gunung kendeng uripe ra tentrem saben bengi bandane tak rampok tak jarah raya yen ora entuk tak pateni Yen ngono tenan prajurit kados pundi? Jan layak talayak. ora mung jaluk bandane Jur. Iki dina aku diperintah dulurku tuwa Gagak Rudra aja ngrampok wong desa gawe gegeri Maespati